Sutresno Putuyo ngaturi pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta sampun kepareng sumadyo malih badhe ngaturaken sambeting lampahan Sang Prameswari perangan 38. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Oh,
mangan iki engko gampang. Ora gampang lah kowe iki kit mau lah kowe nyepakke iki. Ayo, wis ben nang kono dhisik wong wetenge ya urung luwe kok. Ha ning kowe iki wong ming nyami, antur ya mareke wong karang. Apa to nek ngono iki suwek ta? Ha wong iki nek ngukur karo wetenge dhewe-dhewe. Wong kabeh iki wis nek nang kono njur ketok kele-kele ora tok pangan nek darani teke wong liya malah mengko dijupuk kowe kapiran. Wong iki ki ngladeni piyayi akeh. Ngono. Kudu siji rata, aja nganti ana sing kliwatan. Hang wis kowe ngerti bagianku kowe rak ya. Engko tak dhewekne wis to. Engko tak singgahne aja nganti ngerti karo wong liyane. Ku tak pangane nek wis ketemu kowe. Heh? Tak tutupi kene ya. Aja-aja ngono, engko malah aku ora ngerti lali. Ora lah engko nek ora dipojokke ketok ana wong wirawiri wong ora sithik sing do mlebu pawon iki. Ha iya nek tak tutupi kene nek wis engko nek padane ora ana ya kowe kari takon aku. Ha ning wong ya aku ki ora metu-metu saka pawon kok arep ngopo? Ku nek ana wong mlebu rene jipuk kuwi bagianku kok ora ya tak elekke. Aja kuwi bagianku ngono ta. Pitik ka. Eh, ora mlebu pawon lho. Wah. Pancen pitik iki do mbler tenan iki. Wong mlebu pawon kuwi telake iki lho, wah janes. Wes. Eh. Kancingen to, sing ditutup ping kuwi wae apa? Pring-pringe kuwi wae nek lawan. Wah, anger weruh pitik ngono kelingan dek melu marang tuwa aku. Ngopo? Aku melu loro tuwa iki ora manggon ning omah lumrah kuwi. Kok ora omah lumrah iki lumah? Nang pawon ana amben. Heeh. Terus kono cedak kandang pitik. Ya, pokoke nggon pawon yo nggo laulah yo nggo kandang pitik. Aku turu ning amben kono kuwi. Engko anger leku tangi kebiaran kalah sikik karo pitik. Kepancal. Oh, ora mung dinyak-nyak. Mengko kowe ngerti to pitik ka anger nyak-nyak tak wis. Wambune. Kowe mesti turu, nek kowe melek ora kelakon dinyanyak wong pitik iki ngerti kok. Kowe tau apa? Meru wara tuwa digebyur banyu saka jaba. Lho lah dosaku apa wong aku ora ndek salah apa? Aku tau. Mulane lakon wong urip kuwi werna-werna, ana sing bunga, ana sing suka. Mergo kowe ora tang ora tangi-tangi. Lho aku rak pendak pendak ana wayangan tak mesti sok nonton. Ha iya. Kuwi nonton wayangan kewengen. Terus le tangi kawanan. Aku karo bojoku kuwi agek enak-enake turu kuwi saka njopo. Iki kae. Wis awan ora datangi, biur ngono kuwi. Monggo rak. Kuwi gedhek to. Banyune do mlebu. Jur aku wong loro ki mung tengok-tengok ketap-ketip kae. Ayo karang wong nunut ya. Ya ora ngono, pancen wong iki lho, angele iki nggon sing jenenge tanggung jawab. Kuwi wis wani melek bengi. Kinek lumrahe wong neng kampung ora manggon neng omahe dhewe luwe-luwe tembung melu. Kowe kudu bisa njaga tenan tang jawe apa-apa. Nek kowe melek bengi ya kudu tanggung jawab wani tangi esuk. Ayo karepku ki ya kala mangsa ora saben dina. Ha ning wong tuwa ki nyawang ki ora ngerti ngantuk. Kowe ngerti mbokku ya lucu meneh. Mulai jam 4 esuk ya setengah 6 wis digugah. Raketan kok turu meneh le muni. Ya mana tapi apa ya nek wong tuwa kuna ki ngono kuwi. Lumrahe nek tangi wayah apa. Lumrahe nek lunga wayah apa. Dadi kabeh ki nganggo tatanan ora kaya wong saiki ki pengen turu-turu, pengen lunga-lunga. Ora ngrasake sing do nang omah ngenteni gelik-gelik. Ning ya seben wong kabeh ki mau engko nganggo ngono, nganggo mangsan. Nek cah saiki iki durung ngerti. Sesuk nek kepepeting dhewe urip dhewe, engko sesuke ngerti tanggung jawab. Sing angel ki wong tanggung jawab kok. Awake dhewe kaya ngene iki jenenge tanggung jawab. Aku ki upama ora tanggung jawab, aku mulih tak omongi. Lah ngopo tak kok mulih? Nek ngadeni wong sakmene okae, mongko durung mesti kapan to kapan nganti kenteke kapan. Njur sing didom, sing diolah. Kuwi nganti bingung ora perkara le ora ana, njupuk ning endi meneh. Ayo engko aku karo bojomu sing tak budidaya. Ya iya arep sapa apa aku kon wis olah-olah sih kon retek njupuki apa-apa. Ning aku gumun lho kanane ning pawon iki. Apa? Lah wong kok ya isih ana wae sing prajurit rada ndridis.
Arang uang ki warna-warna dewe-dewe watak kok sing siji nek wis mangan ya wis sing siji bar madang kuwi nek ora nyokot apa-apa ora lega ya ana. Sekarang sing jeneng pangan ki nek wis mateng tak dicepakke nang nggon pangan kono to. Ha kok isih ana sing mlebu ning pawon ki dong apa ayo. Ayo sing mlebu wong mlebu metu wong siji kae kowe kok. Lah iya kae ki ngopo mlebu ning pawon kuwi. Ayo ana karepe dhewe. Aku karepe dhewe piye? Aku kira ya sele-ele to, Mas. Niki pawon niku nggene wong madon-madon don nyambut gawe ulah-ulah. Iki dorake tok to iki. Ra prajurit sing dhuwur cilik ya to. Ayo sing nyeking-king kemlinding kae lho. Kae jenenge Ki Kebo Ijo. Ah kae ana sing dimaksud. Di karepe piye? Arep ngopo? Rak. Apa pengen mangan sing enak njur ngabani karo kowe? Sing dadi lek ana wong ora. Ora ana wong liyane kowe karo aku. Kae iki rak sir karo ana wong ora. Ora. Wis tak gek ngomong ana apa? Sing karo Sari. Lho rak ya wis biyen tak aku ngerti. Nganti sik Sari diambung barang kuwi. Kuwi nek ra seneng apa ya ngambung karo sik Sari. Lah nek nek mbeda ngono kuwi rak ya ora bener wong Sari iki ya wis. Nek mlebu pawon kae ngopo? Lah ya mimi rak neli. Mongko Sari iki durung mesti nang pawon. Ha iya nak. Sing ngono kowe. Kowe ora ngungak-ngungak. Engko gek malah sir karo kowe barang. Edan apa? Wong aku ya iso ana sing mengku kok. Ana nyatane. Dek jaman kae Sari laporan. Pirang dina kepungkur kae. Mune diambung karo si Kebo Ijo. Kowe malah cerita aku ya di jawi ngono kae. Ya ra. Wong aku kowe malah muni pisan tak tampuk pok ngono bareng pintu tak nengke wae ngono kuwi. Kelingan ta kowe? Kelingan. Aku nek meneng wae tak teges kowe. Ya melu ngambyangi ta kuwi. Ora ngono. Sing jenenge iki Kebo Ijo iki nyeroyo aku. Tak omongi. Ora kok sir karo aku ki ora. Nyeroyo iki kongkonan ngono kuwi. Aku kon ngomongke karo si Sari kuwi. Kon ngomongke piye? Ya nek dheweke ki arep seneng kok kuwi. Rak ya kowe iso ngomong to nek nika pun gadah calon bojo ngono nak. Ora laran-laran lah ngomong niku calon bojone niku ten Bendungan Rika. Niku nek mulih sok-sok telung dina pisan, patang dina pisan, yo mriki nek ora nggo ngirim nang Bendungan nek kene lek ora olah rada akeh, aku ngono. Wong ngayal kok. Aku nek yo iso meden-medeni to. Kowe iso meden-medeni nek calon bojone wonge kau. Wes wonge iteng. Nek wonten apa-apa, wah muntapan. Mungko iso diplatok bendul lho sama ngono iso to. Ning aku ya malah ngandani Ken Sari kok. Piye? Ya tak kon gelem. Kowe iki gendeng apa piye to? Lho, saiki ngene. Iki kebojo rak prajurit to. Ya iya. Nek wong omah-omah iki sing digoleki apa nek wong wedok tak kepenak. Ya mu iya, mu iya. Wis saiki duwe bojo sineng kok kentir kae kok ngono kae. Ane nak kebone akeh. Alah, nang kebo kok mang kebo iki iso mati kok. Ning nek iki Kebo Ijo. Kira prajurit duwe bayar sasen wonge ya wangun sinong ki ya ming kaya ngono kae wis piye bengak-bengok liyane mung wong kaku nek sinong kae mulah aku nek upama aku sing duwe anak iki tak ulung ke ora Kebo Ijo ki ning nek aku kowe iki ora tau krungu apa nyapa kabar antarane si sinong karo si Sari ya kan Sari karo Sinung ki nak tau krungu to kowe. Lah iya tau. Nek bocah loro ki wis do sumpah-sumpahan. Nganti sing jeneng Sinung kuwi disumpah kon mangan awu. Lho, atase wong lanang disumpah kon mangan awu. Supaya mung tresnani bocah wadon wae gelem. Lah kuwi sekeng kebangetan ning do sumpah-sumpahan. Aku ki mbiyen ya tau sumpah-sumpahan kaya ngono gini ya ditinggal. Wong sumpah ki abot lho. Engko nek nemahi jadi saya cilaka uripe. Lah, wong sumpah. Ngopo? Kowe kok malah. Ora apa kowe iki? Aja seru-seru. Wong awake dhewe iki wong ngomong kok ora entuk seru-seru ngopo? Iki bagianmu lho Pak Narto Pangan. Hehehe, kuwi sing tekku. Ora iki iki lho. Tek bojomu sing cilik-cilik kuwi. Nah. Aku ki arep omong. Ya omong sing iki sapa? Omong kuwi gati tenan iki. Kowe iki omong jur aku nyepake panganan iki nyo dipangan dhisik. Wah, lemangan mengko ning aku ki mengar ngandake kancane dhewe. Kira entuk seru-seru le omong. Ngandake kae.
Ayo nek ra tak serokke kuwi ya ora leren-leren do gojek kok. Nek aku ki iso sero rindik ya iso, engko nek rindik kowe ra krungu. Ora kowe ki anggere aku weruh kowe ra ya beres. Kowe ki le akon aku karo bojomu ki kon ngomong laron. Iki aku ki arep omong tenan. Dirungokke. Aku ki guru. Malah kadang aku malah. Lu jarene direke seru-seru. Ayo yo tegese iki kowe iki sik ngrungokke ngono lho. Ngene, rindik-rindik ning kowe ngetke kedale lambene terpokan. Apa rasa ngomong kowe nganggo basa isyarat. Aneh sing ngrungokke yo kleset-kleset ora ngerti apa-apa. Ayo sing duwe akal-akal kowe kok. Iki aku ki ngrungokke nganu. Ngrungokke wong nangis. Nangis kok lho koyo wong wis tau nangis ora ya mesti ana sebabe kok. Wong nangis kok dileke omong seru-seru. Aluweh ra arep omong. Ya ora usah omong mangan wae. Iki aku ki arep omong tenan. Kowe ki omong. Aku ki ngrungokke wong nangis. Bareng tak rungok-rungokke bareng tak parani iki jebul sing nangis ki Kensari. Ngono lho. Oh, terus muni arep nusul sino. Kensari ki nangis. Malah jarene le nangis ki karo gembik-gembik metu luwe kae. Ayo nangis ki metu luwe apa nangis metu dite. Ayo nek metu getihe barang. Kowe ki ora. Omongan aja metu luwe. Nek ngomong ki wis ora ketemu kabeh. Iki aku entuk omong ora ta iki. Kuwi ana sambunge apa? Antarane si Sari kuwi nangis. Terus metu luwe. Kuwi tak tekon iki ya mung tetep ping nangis ora omong apa-apa. Kuwi abang apa biasa. Ora iso omong. Nah, jari ini iki malah harap ngusul si Sinung Sari nang. Ayo wong muni omong kangen kok ket wingi. Atok terke apa piye? Ayo mbah. Ora saiki nang bendungan atok terke apa piye? Ora saiki bocah iki nang ngene bocah. Nek aku pancen bocahe gelem tak terke mesake to. Ayo aku kan wong api anakku. Ayo kono engko ra usah mulih. Tenan. Ayo kono. Iki aja kok besek apa-apa kanggo wadah sandangane sisan. Sing gelut. Nah, jering gelut ki rembuke kok. Jare ngono ki piye rembuke ki jare oleh ngeter. Nek perkarane wong liya kowe rasa ngurusi. Nangis yo ben arep bengok-bengok yo ben arep guyu yo ben anggotae rombongane dhewe. Ah, nek kono seneng kowe yo ora entuk apa-apa. Kowe iki wis ketemu karo Sari urung? Wis. Malah dek iki kandha nek muni arep nusul Sinung Sari ning Bulak Karautan kuwi mau. Kowe iki arep nusul rawani karo kono ora ngaku mongko bengiyane rak mesake to. Ayo kon ngetuke kowe apa piye kuwi karepe? Nek gelem. Ayo kono terno, terno. Ya sangone mae. Ora sudi. Mae. Nek entuk disangone. Lu masa mok ngresan iki ngapa to? Aku iki nek ra tak ngene-ngene iki ya nyepakke le nesu e. Ayo to mae. Terus kuwi sambunge kuwi ngomong nek si Sari iki nangis. Kuwi njur karep karmu piye? Aku kon karo bojomu biting kon piye? Ya nek tak tekon iki ora ngaku ora iso omong. Dek iki arep omong ning ora iso ngetokke swara ngono lho. Wes saiki ngono wae yo. Apa? Gandeng si Sari ki nak bocah wadon. Aku becike kuwi sing takon kuwi kowe. Wong aku wis ngerti kok dadak takon. Tegese iki le nangis ki ono apa kok ora anggo. Kowe mau takon urung? Takon ora gelem wangsulan kok yo. Lah mbok menawa nek karo padha wedoke, dheke gelem bloko ono lakon. Wis kowe kene wae ora sah melu lho ndak bocah isih. Oh iya iya. Lah iya, aku ndak. Kuwi panganmu dipangan sik to. Ya ya, ngene. Biting. Eh, nak, bukaan larangnya nak. Aku mbok Biting. Oh, tau aku itu ngopo kok nangis ki ngopo. Kowe kangen karo mbokmu apa piye? Apa arep nang ngene Sinung, kok ben diterke karo kakangmu apa piye? Ngopo e? Seneng toh Mbok kowe ngomong
sing cetha karo aku. Kowe ngomong aku, engko nek mbok menawa aku ki bisa melu madangke pikirmu, bisa menehi dalan buka atimu sing lagi peteng iki, sapa ngerti? Guys ngomong, ngomong apa guys? Kula ajeng ngomong izin, Mbok, izin. Aku ki sapa to? Sari. Aku ki Mbok Bitik. Awan bengi aku momong kowe, cedak kowe. Upama to kuwi barang wadi sing arep tok kandhak. Aku ora arep omong karo sapa-sapa. Cukup po dadi pangertenku wae. Ngono lho. Wis, omong apa? Tumben isik nganggo banyu putih ya. Ya, ngombe sik ya. Tak eling ngene. Ngombe sik. Iki tumbe sik ben atine lega. Kayak tumbe. Sithik wae ya. Nah. Wis. Saiki kowe cerita. Omong aku apa sing marake susah atimu sehingga kowe nangis nanti keloro-loro lemu nangis ana apa enak cerita kula nek kula ajeng ngatur kali sampean mbok ning saestu sampean saged jagi bupati kula niki mbok. Nah, ora wis tak omongi to. Arep tak jaga. Nek barang kuwi wadi, aku sago jaga. Ning sak ora-orane aku rak njur iso melu ngenteng-ngentengi kudu kepiye kowe mbok menawa aku bisa urun rembug. Ning tenan nggih, Mbok nggih. Piye? Kula wau bengi niku rak. Menapa? Kula dirdo peksa ke kebui. Jumbo. Boleh. Nek kowe iki bacot nek kowe. Bacot nek kowe. Kowe lah. Kok kekendelen yo? Monggo aku ki yo wis matur. Nek kowe kuwi wis ana sing duwe senajan durung resmi dadi bojo. Wah, nek kowe kebacut kowe. Lah ngene. Kudu diaturke karo kowe sing piye-piye. Lah ngomong sais. Piye? Napa piye? Waduh, kok durung meneng le nangis ngopo? Sik tok, kusik tok. Iki diomongke karo makmu cilik ora? Ngebloko wae. Kusik tok kowe iki barang wadi. Kusik wangi-wangi. Iki ki wadi. Wadi kowe ora ditutupi kok wadi. Wadi iki sing ngene. Perkarane iki wadi. Ning kula niku isin-isin tenan ning jur kula kudu pripun, Mbak? Tak anane to, tak anane. Madhep rene to. Iki ki derpo. Iki nggih. Napa to? Ngene, aku tak omong, kowe do ngrungokke. Kowe nek mbok menawa iso ngudani ning barang iki wadi, aja nganti wong do ngerti. Ya ya ya, ana apa? Sing jenenge kebo ijo. Hah? Kuwi jebulane nganti iso ngrudo peksa karo si Sari. Hei! Ya ampun. Ning kelakon kuwi. Wis. Kok iso kelakon ki nek ra meneng wae? Iki kepiye iki? Paling kowe omong meneng wae nak kowe. Nek meneng wae nek gelem kowe iki kok. Lho, nek lumrahe kuwi nek diruso peksa ra ya tulung-tulung apa piye ngono. Anak kowe kok ya ra tulung-tulung ta? Wong kula nek ku diancam kok nek nganti kula tulung-tulung. Mulane lek ngancam piye? Nggih, wong jenenge ngancam nek kula nganti tulung-tulung lajeng dipateni ngoten niku, mulane kula nggih njur mung pasrah. Wis ngene-ngene wae. Gelem nekat bengok-bengok ki wong ra ya wis pasrah ya wis ya pasrahke. Wah. Kesenengan kebo ijo ki. Mulane nek petokan aku kaya isin kae. La. Orang ngerti ya jebul dhewe wis berhasil to. Jan-jan. Aku iki kok ya piye to, Nduk? Ngeten lho Kang Derpo. Nggih kula le nggih kecoba kula wedi kula njur mung pasrah niku. Pak mergane piye? Jare mangke nek dadi wiji wijine niku dadi
ajeng tanggal jawab ngoten kok. Biasa, wong ngono kuwi biasa. Aduh, biyen ya tau dingonane kuwi, Pak. Lho lho lho, awas kowe. Ning biyen kowe le mumuni ngati-ati kowe. Uang urip iki mesti duwe lelakon dhewe-dhewe ta? Ayo duwe aku iki kok. Ya saiki rak jujur terus nang sampeyan nganggo kowe ta omong. Yang bener. Kowe nek ditakoni kok kowe iso ngomong ngono, aku wis tau nglakoni ngono kuwi. Ha iya. Nek kula niku ndur dipadake sampeyan kula ya. Ora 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 ngene. Padake sampeyan ora arep bo ijo kok. Ya arep melunge wangi mikir piye amrih iso ora. Ki barang wis gebacut. Nggih, Kak. Dibalenono ora iso. Tak andani. Wis. Saiki upama kabeh mau bojo ya ben tanggung jawab tenan ta nek upama diaturke karo aja perjurit engko matur wae karo ayo apa bedane diaturke sang putri kowe nek matur karo sang putri ya kowe yo sing matur kowe lho kowe wae sing matur weh monggo ya ayo ah tiwas kebeneran iki padha nglumpuk ana ing kene. Iki aku nampa dawuhe sang putri. Menawa kabeh putri sing ana ing padhepokan kene iki supaya ngadep ana ngasane sang putri kene. Oh niku yo biteng karo niku. Di dawuhe ngadep. Yo kabeh. Kula kowe kandhanana kanca-kancamu supaya marak ana ngasane sang. Ayo Kancari. Boten. Kula ayo. Lho, Sari. Lho, lho, lho. Malah mlayu kepiye ta? Kepiye ta kok dijak malah ra gelem. Eh kepiye? Kok malah sajak kami gilang e? Nggih pun sing wonten mawon sakniki sewanteng pendhapi, kasengipun antene mawon nggih. Sang putri. Ning kersane sang putri kuwi supaya kabeh putri ing padhepokan. Akeh kula sing anu pun mangke. Oh, kowe lho. Sing matur ya wis. Monggo. Monggo Kisanak meso Agni. Nggih, nggih Kisanak Dirbala. Namung piyambakan to menika. Inggih menika para prajurit anu sami siaga badhe menika nyawisaken anggenipun mencang-incang menika badhe bidal dateng tumapel malih. Oh. Inggih. ngaten Kisanak Dirbala. Kulo namung badhe suka katerangan dumateng panjenengan. Menawi minjing-injing kulo mila sampun badhe bidal wonten ing tumapel sarengan kalian Ken Dedes kadang kulo. Inggih. Kulo ugi sampun nampi dawuh saking sang putri Ken Dedes. Oh inggih. Ugi sampun ngendikaken bilih Kisanak Maeso Agni sampun kepareng badhe nderek bidal dateng tumapel. Nderekaken sang putri Ken Dedes suwan wonten rasanipun sang aku tunggul ametu. Inji. Kula rumaos bingah mireng kabar menika. Di sana. Menawi kula petang mila kula kula ingkang lepat kok di sana Dirbala. Inji. Kula sampun damel ribetipun penggalih dalem sang aku tunggul ametu ngantos kroyo-royo penjenengan dumugi wonten ing Ponowijen mriki. Ingkang sampun pangapunten lho menawi para cantrik, para indang anggenipun ngladosi nyawisaken unjukan landaran wonten ingkang damel cuwaning penggalih. Iki kan kawontenanipun mila ngaten menika tiyang wonten dusun. Boten wonten ingkang nguci wani kisana. Kula ugi malah ijih kaget lan ternyuh kawontenan ingkang kados mekaten menika
Jika muntenan muntening Ponowijen ingkang nembe anggenipun tetanen ugi boten panen, nanging kok saged nyunggoto kulo kalian poro perjurit saking tumapel ingkang kanthi sae kados mekaten. Boten wonten ingkang ngujiwani kisana. Syukur menawi milo mekaten kawontenanipun. malah ngaten kemawon. Nggih, kados pundi? Panjenengan samangke iya monggo nyagaken para kanca nderek dawuhipun Sang Senopati Witantra. Binjing-injing estu bidal wonten ing tumapel. Oh nggih. Nggih. Sampun kula sak kanca lan ugi para prajurit sampun siaga. Bijang bidal wonten ing tumapel sampun. Jagongan karo Kisanak Derpolo. Oh, ngono. Iya, aku malah arep butuh rembukan karo Kakang Derpolo, jare. Wonten dawuh Sang Putri? Iya. Aku arep mundut preso. Apa prajurit wis entuk katrangan yen sesuk-esuk nderekke aku kondur ning tumapel bareng karo Kakang Maeso Agni? Iji. Sampun Sang Putri. Oh, iya. Pilih Sang Senopati Witantra sampun dawuhaken sedaya prajurit supados sami siaga binjang-injang bidal dateng tumapel. Oh ngono, ya. Ya wis. Yen ngono, Kakang Terpolo lan para prajurit enggak keparengake ngaso. Oh nggih. Nggih, matur nuwun. Kondur kala menapa, Dan? Nah ya wis. Sak petara to lek kumapan ning padepuan. Kok ya ora omong aku nek baguse. Njur ngopo? Njur ngopo? Ayo wong nek adat saben iki nek kondur iki ya wis. Wis nang bendungan ya ora kersa kondur kok ya. Wirujeng ta, Dan? Ya pamujimu. Selamat. Kok ya ora tambah ireng nang ora-ora. Alah meng arep ngonekke kakangku rada ireng, rada kuru ngono wae. Wis iso rukun karo bojomu saiki, Mbok. Wah, kula sae kok sak menika. Kajekan pun meng kerek entene dadine ya. Mbok Biting. Ono apa napa? Mbok Biting lan para cantri. Nggih. Aku tak matur. Aku ki sesuk-esuk arep kondur ning tumapel. Loh. Kok kesasa Sang Putri? Lah perkara ku wis rampung, leh ku rembugan karo Kakang Maeso Agni ku wis rampung. Oh, tindak piyambak ingkang ngrokok. Karo Kakang Maeso Agni. Ayo karo aku. Aku lo melu. Melu kepiye to? Lah urung tau ngerti tumapel ya aku. Ora desaku kok melu. Ha engko gabung ngene ra iso. Ngrepoti. Perkawis panjenengan. Tapi kaya wong ngarep kalian bagusnya Maeso Agni sampun rampung. Iya. Ning perkawis kula dereng rampung. Lha ono perkara apa to? Ono perkara apa? Aku lo badhe matur ning perkawis menika Radi Wadi, Ndra. Oh ngono. Dadak nganggo wadi barang. Wela wong niku mesti wonten rahasia barang. Mboten wonten kabeh terbuka nang. Lah nek perkaramu ki wadi. Terus karepmu kepiye? Kula badhe matur piyambak ngono to. Den ayo apa den aja aku ora iso. Sang Putri. Sang Putri. Mboten wonten mriki ning wonten. Wonten mriki. Empat mata. Oh, ngono. Mboten kepresan tiang-tiang. Nun sewu. Sedaya menika. Oh iya. Ya wis nek ngono kowe nderek aku. Yo, sanjer. Iya. Nggih, kene lah ya. Ya. Satsang
pegati neng dirembong neng den. Kulo sedo melu mangke nek njenengan tindak teng tumampel. Kulo pengen weruh kutho e. Kowe iki tak percaya ngesuwi para cantik ning padepokan kene kok arep melu. Lho aku kulo deng tau weruh rika mbok pesan-pesan kulo diweruhke kadipaten tumapel niku. Awang aku ki nggonku bakal ning tumapel ki ora suwe. Oh, mboten dalu. Lah ngrampungke perkarane adiken dedes. Ora sah melu, melu are ngopot. Wah, aku jarene terikan nggone kutho napa-napa enten. Mangke mangke napa nek semerep anu ditangkletke. Wong biasane niku wong wis dadi anggota niku enten baguse Mas Agni, enten derpo, enten dimpil. Ah mangke nek derpo karo dimpil kok ora ketok ngoten. Nek sepisan jiki ora perlu nganggo derpo karo dimpil ora apa-apa. Wis ora kanggo ta niki? Lho kok ora kanggo? Aku muni ora perlu apa pripun. Mbok mboten ketang salah siji. Kula sik sok sing keri genti dimpil ngoten. Kowe dikon sing keri ya. Kaya rebutan rangsum apa-apa ngono lho. Ora. Iki malah aku bakal dawuh marang kowe. Pripun, Gus? Kowe nengo bulak karautan. Kenapa? Ayo, kowe nemono-nono ki buyut. Kenapa niki? Nggih. Aku jalukno pamit ngersani ki buyut lan para kanca. Uga paman Mpu Gandring. Nek sakwetara aku bakal ninggal Ponowijen ndherekke adiken dedes bali ning tumapel sewane ngersane sang aku. Kerampungake perkarane adiken dedes. Nek le teng karowatan bar teng tumapel pripun? Kula melu sampean iki yo bali mriku kok ngeyel jomong kok. Aku serak kepengin kaya kepengin woro-woro kae. Ya wis bakal tekan kono kok dadak. Sesuk ki ana wektu iki. Kesusu. Pun cetan niku. Ngono wae. Kula mametke jenengan, nek jenengan tindak teng tumapel. Iya. Terus ya sak wetara pegawean rika ben dipasrahke wong rika ngoten niku. Lah iya. Okay. Ibu supaya mandegani kanca-kanca nggone gawe bendungan. Nggih, okay, nek ngoten pun kula tak teng karautan. Nggih, sesuk sak derenge jenengan bidal maringi napa-napa sing kare kula ninggali ngono kuwi. Iya, iya. Kondur cetane njing napa niki? Apa? Lek kondur ayo mengko mriki malih. Ora kesuwen nek perkara wis rampung nek aku terus mesti bali to. Nggih, pon pokoke sewang-sewangan. Nggih, nggih. Heeh. Arep ger jenengan niku. Jan. Ha kula niku ra kemudu kudu kepanggih jenengan Nyai kok. Ngene wanti-wanti weling kalian anu tok sing prajurit. Nggih. Aduh, tek sin tek sin. Nggih, prajurit niku nggih. Dos pundi rak mboten nonton apa-apa to? Mboten sakit to Nyi? Mboten. Dan nggih niku lho kula lek mulih kepengin pinanggih kalih nggih matri nggih ah nyun ngapunten nggih wong tuwa niku kok kerep lali arep ngaturi iki mboten dados napa nyi kantenan kathah sing dipenggalih kula niki ra rasane niku wontene mek wedi mawon wedi pripun ta nyi aku lho niku ra nggih wewet diwelingke niku kula nunggih semelang napa nyimban pamomong niku sakit napa pripun diunekke sakit nek badan niku mboten nggih ning ati kula niku lho nggih pripun to wonten wonten perkara napa ra prisa to kula niku riyen nak ditukani kali sang aku to. Oh, katemben niku lah wong ngantos kula niku jarine mboten angsal urip teng wewengkon tumapel ngoten kedah kesah kula niku rasane ngati niku pendak bengi niku
yuk kepiye uripku sesok ngoten niku lho Ngger. Mengke mutan niku terus ngoten nggih. Tiang kula rak dadi wong luput to, wong kula wong kok ya semaguh, kok dilalah bagus e maiso akne nggih. Kersane ngoten nika lah dadine kula niku rak dadi wong kepepet to. Nek saking ceritane piye kathah niku ngendikane bagus e maiso akne niku kaku ngoten nggih. Pripun nggih? Nek gadah kekajengan ngoten nggih. Pripun nggih karang nggih. Sing jenenge nyun sewu nggih, ora kabeh wong lanang niku elek nggih. Ning nek dilalahi niku kok nek bagus e maiso akne niku kok nggih ngoten nika. Antenan napa-napa niku pun gawan lahir, watak wantu ngoten nika sajake. Ning rak sing dadi sumbering luput rak kula. Kula wane semaguh tengersane sang aku. Wong kebacut cagah nggih. Sang aku niku sing kuwasa teng bumi tumapel. Rak kaya kula niku wong kegedhen rumangsa ta ora. Sampun sak trepe nyi nek nyimban pamomong niku nggih nggadahi raos sing ngoten niku. Kula niku ajri saestu, mengke nek kula katukanan terus nyur mangke momongan kula sang putri niku pripun ngoten lho. Kula niku nggih kalih sang putri niku tresna kula pun riyen-riyen kados anak kula dhewe. Gek sakniki dikersake sang aku wu, kok kula duwe luput. Wah, urip kula niku rak njur ajeng dadi napa to niki mangke? Ning nggih ngeten nyi. Wong nyatane nek sang putri kan dedes niku kalih nyai niku ketingale nggih tresna lho. Lho, tresna. Ning sang aku wu niku rak sesuk dadi garwane gek kula niku wong dosa tegese pon terus kula niku njur ajeng urip pripon kula ning anu kok nyi nek saking ngertos kula nyai mban pamomong mboten perlu ajri leh sang aku wu niku sing kuwas teng bumi tumapel kok. Nggih, leres mila sang aku niku ingkang kuwaos wonten mriki ning kula menika sak dangune nderek teng mriki. Kula niku kok pun saged ngapalke. Terus pundi? Sang aku niku pancen ngoten nika. Watak wantune ngoten nika. Watak wantune niku? Mbah, nek pun duka. Lah nek duka niku kaya ngoten niku. Kula mon nggih ajre. Pun napa-napa dados duka pun. Lah nggih perkara sithik sing janjane ora sah duka wae ya iso duka kok. Ning nggih niku. Nggih pun bar teng mriku niku. Mangke nek ampun niku terus lulu panggali ya kados mboten wonten apa-apa nika. Nek bar duka niku nggih dukane ilang ngoten mawon. Nggih wong kula niku nggih nate didukani. Kula nggih tasih wedi ngoten niku. Terus pun dawuh kula niku nggih pun kalih gemujeng napa nika. Estu niku. Wah nggih, lha kula ngrasake niku, wah nek ngono aku sesuk ora bakal iso urip, nek kaya ngene iki ngoten. Kula kinten mboten kok nyi. Estu, kula pun apal estu. Ngoten niku sang aku. Ha ning mbok menawi nggih nek karo Angger Madri nggih, nek kalih kula beda malih wong kula teng mriki wong neneka. Kula saking dusun. Wong kula rak ming wong cilik lumrah wong udo apa-apane ngoten nek didukani tenanan. Terus kula niku sinten? Kula niku nggih amung abdi wonten mriki, kula niku nggih asale saking Tebe. Ning mila ngoten niku, napa malih sang putri kan dedes menika tresna kalih nyai. Mangke sang putri menika wong menapa menika saestu nggenipun menggalihaken menika sedaya dipenggali. Mangke yen sang putri matur sang aku perkawis nyai. Oh, nah, tegese kula urip kula teng mriki mek amping-amping sang putri tegese kula dadine nek ngoten niku. Nggih mboten. Nggih sinten ngertos to nyai? Wong sang aku menika penggalipun jeng atem menika. Mangke yen wis lali ya wis lali pun kesupen kabeh. Terus kaya ora ana apa-apa. Kula dek kapan niku semerep saking ketepian mon nyun sewu ketingaling lirik mon pasuryane malah saya kenceng niku ya.
ketok duka banget kali kula niku tasian wayang gigit-gigit niku niku kula wah kula terus delik ngoten mawon kula ajri kula kula kenten niku mung raos nyai mergo saking ajrihe keweden jenengan niku nate to tindak teng ajeng rika kula teng pondok kula kula nginjen ngoten wah ketok kok waduh pun kula semerpon ajrih kok kali nyun sewu ning nyun sewu nggih sang aku wong menika rak mila nyun sewu pasuryane rak ngoten menika to nek mboten kemujen ketoke duka ngoten to pancen nggih ketingalipun nyun ingkang dereng ngertos niku wong kaya kerengat lha nggih nggih nek mangke nek pun sae penggalihe nggih menika lajeng saged padang pasuryane saged padang nika pun panjenengan mboten sajre estu kula menika sampun apal estu menika wong kula lelados tamu kok. Nyuwun pangapunten. Niku mikir Mas prajurit ta niki? Nggih. Kula badhe kepanggih kalai Nyai Mban pamomongipun Putri Kendedes. Nggih, monggo. Aten lepat perlu. Lepat kula napa? Mboten-mboten. Nyai. Nggih, nak prajurit ngemban dawuh timbalan dalem sang aku tunggu langetu. Sak menika panjenengan dipun timbali sepatus ngadep sareng sak lampah. Aduh, kula mesti ditukani nek niki, aduh. Nyai Mbah pamomong. Ampun lajeng mumpun to. Kula mesti ditukani nek niki. Mangke kula sing tanggel. Kula matur kali sang aku. Mboten badhe dipundukani. Mboten ditukani to nggih Mas Prajurit nggih. Mboten. Tolong mboten kok. Mboten estu. Nek dilapi luwih nggih Mas. Nggih. Kula tak munjuk menawi Mban pamomong badhe ngadep. Oh nggih. Nggih, Mas Prajurit. Engko nggih, kula dherekke. Mboten nek didukani. Nggih, matur. Ora perlu kowe wedi marang aku. Sampun ngrumaosi lepat sang aku. Aku wis ora duka. Aku wis ora duka marang kowe. Yo malah kowe tak paringi preso. Watakku kuwi pancen kaya ngono yen lagi duka. Ning yen aku wis ngersakake kowe tak timbali bakal tak punduti pirsa. Iku slileh atiku. Ora perlu wedi. Matur nuwun sang aku inje. Ditoto atine aku tak mundut pirsa mengko kowe. Matur apa sing tok ngerteni, inje. Ngono. Mbok Mbak. Inje dawuh. Aku tak mundut pirsa. Aku iki mireng warta. Yen kan dedes iku kok dudu sedulur tunggal welat karo si Agni iki. Apa nyata apa? Saestunipun sang putri kan dedes kalian bagus semai Agni menika mila titit tunggal welat inci leres. Dadi nyoto. Inci kasinggian. Iya. Banjur kowe ngerti kuwi sapa Kendedes lan kuwi sapa Maeso. Menawi sang putri Kendedes sang aku rak sampun pirsa nggih. Iya, putranipun sang Pupurwa. Menawi baguse Maeso Agni nyun pangapunten. Saestunipun
anak kulo menika sang aku. Maeso Agni menika anak kulo. Anakmu kasinggian. Kok iso padha mapan ngono ning kono wijen kepri? Injih, menawi kawula kemawon mila nderek wonten ngersanipun sang aku. Nanging menawi Maeso Agni menika rumiyin tasih lare alit injih udakara 3 taunan sampun kula switaken wonten ngersanipun sang aku sang Empu Purwa nggih. Mongko sang Empu Purwa nggih kagungan putra nggih. Sang putri kan dedes rikala semanten tasih yuswa 2 taun. Dados rak nggih namung kados kakang adi ngaten lho sang aku. Nah, lajeng kalian sang Empu Purwa nggih pun pasrahkan kula anggenipun gula wentah sang putri kan dedes rikala semanten. Pramila lajeng sesambetanipun kekalih menika kados dene kakang adi ngaten. Dados raosipun kekalihipun inje kakang adi ngaten sang aku. Mengono. Injih. Ana tembung sepala ning kalamangsa kuwi nyata. Injih. Witing tresna jalaran saka kulino. Lah kuwi apa? Ora ana plethik ing atine si Agni seneng marang Ken Dedes. Piye? Iki tembung sepala ning nyata lho kala mangsa kedadean tenan. Oh. Punten dalem sewu sang aku. Ya ya. Saestunipun bagus ya Maeso Agni menika mboten wonten raos menapa-menapa dhateng sang putri Ken Dedes. Kok kowe bisa matur kaya ngono? Tiyang kula menika mbokipun kula ngertos lan kula ugi sampun taken. Nah saestunipun namung wonten raos inggih sederek kakang lan adi. Kowe bisa matur bukti liyane? Nek Agni ora tresna marang Ken Dedes. Saestunipun sang putri Ken Dedes rumiyin tak sampun gadah calon ingkang nama Wiraprana. Nah, lan menika baguse Maeso Agni nggih malah sagah ngayomi, sagah momong, sagah menawi wonten menapa-menapanipun depani pun baguse Maeso Agni menika. Ya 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 cemplong ati kowe. Saestunipun ngaten menika. Jujur tenan ya kowe, Mbok, Mbak. Injih. Ya, menapa wontenipun kula aturaken wonten ngersa panjenengan dalem sang aku. Wiwit saiki kowe ora perlu wedi marang aku, ya. Sebab aku wis bisa nampa keterangan saka kowe lan ketemu ngakal kabeh tak tampa. Matur nuwun sang. Bagi tos pura-pura. Kenaro? Iye. Ya ya, kene-kene. Tak parang. Jurit nanglang tapel wates ngawune adem. Menawi sang putri kalan sederekipun sepuh sampun badhe mlebet wonten ing kitha Gara Tumapel. Ngono kuwi pelaburan. Ya. Anu wae, kenaro. Iki Agni dawuh marang prajurit dicawisi papan sing prayoga. Sesuk-esuk tak dawi ngadep oning bangsa manganti. Sendika lilah dalem. Mbok Mban wis tak parengake ngasuh. Ah, nggih, matur nuwun sang aku. Kap semanten Sutresna Budaya atur giaran ketoprak Mataram wekdal menika. Ing pangajap mugi dados panglipur sawetawis. Usana sugeng pepisahan pinanggih malih wonten ing wekdal candhaipun. Nuwun.